pokoke pokok malaikat sopo wae sopo wae malaikat sing gelem kumpul ana uangg -uang sing singdzikir menyang ngersoko malaikat ug-uong sing ngono mau malaikat nggak bakal rugi nggak bakal Cila kok onok ngersoko malaikat wanten ing setengahipun hadis sahih malih nggih teng mriku nggih cara ringkes kula aturaken ngantos malaikat niku protes dhateng Gusti Allah nggih wektal Gusti Allah niku nopo paring dawuh dateng poro malaikat malaikat saksenono malaikat aku bakal nyepuro menyang uang uang sing gelem kumpul zikir menyang ngersoku protesi pun malaikat niku nopo sampan pirsani ya Allah sampan pirsani ya Allah panjenengan pirsani ya Allah ono opo Wonten ing mriku kempalan ya Allah innafihim abdan khata' Kata tiang ingkang kathah dosane ya Allah, kata tiang ingkang nglakoni kelepatan dateng ngersanipun panjenengan ya Allah. Wa fi riwayatin ukhra as sahiha dipun dawuhaken napa malah teng mriku niku ya Allah, wonten sebagian tiyang niku ya Allah Angsali gelem kumpul-kumpul Zikir -kumpul niku ya Allah Mergo enten kepentingan ya Allah Mergo enten kesusahan ya Allah Mergo enten kepepet ya Allah Mek sakjane Beten kepepet Beten burun ngumpul Tiang niku ya Allah Napa jahe pun gusti Allah Humul qawm La yashqa jalisuhum Pokok-pokok e pokok malaikat Sopo wae Sopo wae malaikat sing gelem kumpul ana uang-uang sing zikir menyang ngersoku malaikat uang-uang sing ngono mau malaikat nggak bakal rugi nggak bakal ciloko ana ngersoku malaikat Niki jaminan pun uang zikir dateng pun Allah Nih, malah sampen pirsani wonten setunggalipun hadis arladzi rawaul imam at-tabrani wa ibnu jarir an abdurrahman bin sahal bin hunayf radhiyallahu an waqtal niku rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten ing saklebetipun dalemipun La jun gusti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam keturunan ayat saking ngersani pun Allah isbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha Muhammad sing sabar awakmu Muhammad kumpul-kumpul karo wong-wong Muhammad sing isuk sore. Isuk wayai wong sibuk, Wayai wong butuh telek penguripan. <tentu> Apa malih biasa ini mek dina Minggu? Nggih napa mboten? Wis rencana, wis duwe ancang-ancang. Ya, merencanakan kumpul keluarga bersama-sama keluarga piknik ya, berwisata bermacam-macam tapi disempatno no Muhammad waktu isu umau apa mana waktu sore Muhammad wis kesel-kesel awak ya pegel-pegel awak ya teko nyambut gawe memenuhi urip penguripane tapi gelem ndhumo zikir menyang ngersaku Muhammad sing sabar kon Muhammad Napa ingkang wonten sak lebetipun manahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam aku kok dikungkon sabar iku ana no sing umum niku me ono omong-omongan dikongkon sabar niku berarti mboten eh mboten enak mboten cocok atau pancen mboten sae apa salai wong dikir dungo menyangersani pun gusti Allah kok aku dikongkon sabar karu gusti Allah fakhoro jayal tamisuhum medal kanjeng nabi saking dalemipun kita okay. boten kados kula kali jenengan wong dijak zikir menyang Gusti Allah wong dijak eling menyang ersanipun Gusti Allah wong diajak kumpul-kumpul karo wong-wong sing saleh supaya awake dadi katut melok dadi borongan nggih iso keborong ana ing sajroning ibadillahi sholihin ngenteni diundang niku kata napa mboten diundang nggih mboten iso no antara niku undangan formal kali undangan diajak marep men Menyanggusti Allah Kadang-kadang enten jawaban, nopo jawabannya. Gak teko aku, gak diundang. Mek pancen teko apa? Gak enak engko karo sohibul hajat. Iya. Mek persediaane cukup kanggo jamin kene, nguwehi kene Mek gak cukup. Ngeta, gak saaken dadekno isine. Niki kata kenapa betul? Nen? Lama zaman koyok ngeten, gak nge tetep ngumpul loh deh. Mak wes mari deker, ya muli olah ngono cepet-cepet. Gak napa betul? Mung zaman sih gak pajen ngenteni gedang kok. Niki jangan nangan, deh. Tujuan ni -nge setan ni cuma si cipto. Yak nopo kulo kali sampaian beten berangkat Ya nopo kulo kali sampeyan nopo Beten madep teng gusti Allah Ini tak dai pun gusti Allah teng Al-Quranul Karim Fasdabikul khairat Teng fi hadisin sahih Badiru bil a'madi saliha Monggo berlomba-lomba Gita Gita Lah Barang pun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam medal saking dalemipun yaltamisuhum nggih tak neleki sahabate ola opo sahabatku wayah iki barang pun Rasulullah mirsani sahabatipun yadhkuruna Allah taala napa dipun pirsani dening Kanjeng Nabi apa sing ana ana sahabatku waktu zikir menyang Gusti Allah? Didilok kalau Kanjeng Nabi. Minhum sasirur ra'si. Cici sahabat didilok dawul-dawul rambuté. Ojo mane mampu tuku lengo rambut, tuku suri sempat ngena no maca rambutnya, mawon pun boten sempat lho. niku ini loh lama kuloniku aja ngeibadah niku yai maca disek, terek ganteng-ganteng disek niku ku salah tak? gak salah gitu saya mawon gitu tapi mak kulo kali sampe ane pancen temen temen cinta rindu kare gusti Allah beten kepikir kaya ngeten niku nge nopo beten? beten kepikir sak nyek sak, sak nyek ayo ngeten tapi lah beten nopo nopo beten nopo nopo ngita? cuma sing kuatir niku nopo me oleh maca ngkuk kayun ngkuk kiyai nike pencut <laughs> nikilo La eman-eman mek gula ke pincut, Mboten, Mboten nopo niku? Mboten keleksana. La karingi lere. Gini nopo mboten? Hati-hati lo. Ojo, ndak tekna ke Wong liya Ya, ben. Gita. La kanjeng nabi, Mirsani malih Nopo ingkang ditersani, Deneng kanjeng nabi niku. Wajah ful jilat, Oke. Sahabat niku tangane keras, tangane atos saking berate oleh nyambut gawe. Oke. Okay. Niki Tolah toleh Kanjeng Nabi malih wa dzusaubil wahid. Kita jijilok maneh nopo Cici sohabat ni ku klambi ni gak tumansalin. Balak-balik petuk kanjing Nabi yang ngenggok klambi ku tetok. Kenapa kanjing Nabi nirsanin sohabat ni ku yang ngeten ni ku? Bunga yoset. di... Ngetah? Bunga sedine ni Nabi ni ya yang ngependungo. Alhamdulillahilladzi ja'ala fi ummati man amarani an asbura nafsi ya Allah ya Allah ya Allah alhamdulillah ya Allah panjenengan niku ndadosaken umat kula ya Allah melarat Gina Melarat melarat rezekine cukup sak cukup mawon kadang-kadang niku akeh gak cukup tapi alhamdulillah ya Allah umat kula niki kok panjenengan paringi jembar manahipun ya Allah dipaksa-paksa no ngumpul-ngumpul zikir -ngumpul tenggusti teng oh? Gusti kita mek uang niku pun kesugin Baten sugih so lo. Ngeta, mek sugih so niku enak. Mek wis kesugin warak niku enak. Mek ku ya. napa no, kira-kira. Nen. Mulas. Dien napa baten? Nikel ae. Mek uang niku pun kesugin. Mboten tentu nyempat-nyempat no zikir niku. Ngeta. Gineg kula sifate wong sugih, aja maneh rugi. Untunge mudun ngalang-alayi wong mlarat. Ginep menten, nggep. Ngalang-alayi wong mlarat. Nelongsoe niku. Ngeta, dijak zikir, dijak kumpul-kumpul, selawat, salam dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam. Tidak kumpul, Maulidir Rasul tidak kumpul. Kenapa? Hall Senajan setahun Sepisan betul di sempat-sempat nol. Kita sombong, maaf, Bapak. Penitia saya tidak bisa datang. Saya lagi sibuk. Terus posisi Anda bagaimana, Pak? Apa kebutuhannya akan saya penuhi? Gombal Niki kata nama betul. Kita membantu niku dewe ngumpul niku de dewe co. O, co dianggap cukup. Gena apa betul? Lo Niki Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Umatku lo melarat ya Allah Panjenengan paringi jembar atine Wani atine -sempat Di sempat-sempat no kumpul de Terus no podai pun kanjeng Nabi Kuloh syukur dateng ngersa panjenengan ya Allah Nyukur ya pokon Muhammad Panjenengan perintah dateng kulo ya Allah sing sabar Muhammad. geta. Sing sabar. Hmm? Kon gelem ngumpul, ngeten lho. Wong kadang-kadang uang niku napa? Sik dorong ngumpul sudah memposisikan dirinya sebagai siapa? Niki kata napa mboten? Napa niku pejabat? Nopo niku wong alim kiai nih. Dia tak, wes kebayang sing ndak ndak. Aku nggak melebur dia. Kira-kira nak no dia. Gak napa betin. Kira anu to. Dorong dorong wes tak kabur. Ya nopo dzikir iso mandi teng Gusti Allah niku ya nopo dadekno obat. Nggih ta? Wong kanjeng Nabi mawon dikongkon sabar. Kata-kata sabar niku nopo? Lak mboten enak kabeh Mungkin kanjeng Nabi mboten lenggah tengar malah teng malah kepanasan. Kadang-kadang enten seseorang niku nopo? Belum apa-apa sudah memposisikan dirinya. Kadang-kadang kula lerek Meksik jabat sik gelem teko. Barang gak jabat gak teko. merasa gak enak kabeh, merasa sungkan, merasa ngene, merasa ngono. Niku pun jelas napa no tandane wong ngeten niku. Biyen kon niku gelem ngumpul, kon nggawa jabatan. Jabatanmu. Lho, niki eman-eman niki. Niki katah napa no mboten? Wong ta rekot aja ngomong katah. Balak-balik dituturi. Wong torek sing enak ojo diomong. Ayo nyuwun nang Gusti Allah, mugi-mugi mboten kathah yai. Ngono lho, kathah napa mboten? Lho ngono lho ben waras. Wong kok diilokno terus. Puan, Puan. Apa Sekilas. Nggih, sekilas tentang keutamaan kemuliaan, kemuliaanipun kir date ngersanipun Allah Insya Allah Ye. mangke badhe Ka jelasaken sak mampu mampu kula kados pun kula lan panjenengan nggennah no oleh nglungguk no Ddzikir dateng ngersanipun Gusti Allah Ye. supaya nopak supados pados dikiri dadi mandi dadi padangi atine menyang gusti, al. gusti Allah oleh syir nur songko Gusti Allah Gusti Allah La menawi sampun kawontenan niku kados mekaten Panjenenganipun Al Imam Al Kutub Abdul Wahab Asy'arani As radhiyallahu an. Di kunopo eh? Paring pepiling memberi suatu ingatan. Eh? marini Maringi suatu pengawas-awasan dateng kulolan panjenengan dopo no ingkang dipun elingna no dhateng kula panjenengan kon iku kabeh ojo gampang-gampang ingkar ojo gampang-gampang menantang zahiron wa batinan. menantang karo sapa wae ha sing endi sing kontantang mau merupakan sesuatu ingkang dipun perintah dening Gusti Allah ingkang dipun lampahi dening para anbiya walmur